A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sakhirallahu minhum wa lahum 'adzabun alim. Istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum. Kemudian kira istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, apa ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah. Walamma nazalatan semangsane tumurun apa ayatus sedekati, ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah, sing nyariatno sedekah. Jaa mongko teka sapa rajulun sapa wong lanang. Bisein kelan perkara fatasaddaqah mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisein kelan perkara kasirin ingkang akeh. Pakola mongko komentar sapa al-munafiquna, mongko ngucap sapa al-munafiquna pira-pira munafik, oleh ngucap murain, utahe wong sing sedekah akeh, wong sing riya, wong sing pamer. Wajah lan teka sapa rajulun wong lanang, fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisa in kelawan muk sak genggaman tangan kalih ning sak sok. Pakola mongko padha matur sapa komentar padha ngucap sapa munafikun inna wa ghaniyun an sadaqati hadza inna wa satamni awal ghaniyun sing semuge an sadaqati hadza saking sedekahe wong iki panazala mongko tumurun apa ayat alladzina yalmizunal muttawiina minal mu'minina fis sadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum faskharuna minhum. Wong munafik ku sapa? Rupane alladzina iku wong akeh yalmizuna mustadaun. Yalmizuna ingkang padha ngenyek, padha menghujat atau padha mencemooh sapa munafikun. Ya ibuna tegese padha mencemooh sapa munafikun al-mutawiina ing pira-pira wong sing nglakoni tatawu, nglakoni kesunatan. Ail mutanaffilina tegese wong sing nglakoni kesunatan kabeh. Minal mukminina saking pira-pira wong sing iman, sing berdasar iman, fi sedekah ing dalam babakan sedekah, ing dalam masalah sedekah. Waladina lan wong akeh lae jiduna kang ora padha metuki sapa ladina illa juhdahum kecuali kadar kemampuane alladina. Toko tagum tegese kemampuane alladina. Fayatuna mongko padha nekani sapa alladina bihi kelawan ikilah juhdahum bihi bijudihim. Fasaruna mongko padha ngenyek sapa munafikun ing gum saking alladzina. Lawal khabaru te khabar ngisoro terkiki Imam Suyuti. Wal khabaru te khabar ngene sakhira wa minhum. Sakhira ngenyek utawa mencemooh sapa Allah minhum saking munafikin. Jazahum tegese ngenyek sapa Allah ing munafikin ala sukhriyatihim ing atase oleh ngenyek sapa munafikin. Walahum lan tetep kedhe munafikin azabun disiksa alimun ingkang larakno. Istaghfir lahum jalu'a sepura sira Muhammad ya Muhammadu Muhammad lahum maring munafikin. Aula tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin. Utawi dawuh istaghfir lahum iku takhirun iku ngekeki pilihan lahum maring Kanjeng Nabi. Ngekeki pilihan fil istighfar ing dalam jalukna sepura watar kihilan ninggal istighfar. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni khuyyirtu fakhtartu. Inni sak temene ingsun khuyyirtu iku dingkon milih sapa ingsun. Mulane fakhtartu mongko milih sapa ingsun. Yakni ngersakno sapa Nabi al istighfar ing milih njaluk sepuro. Njalukno sepuro munafik. Rawahu riwayat ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Intas taghfir lamun jaluk sepura sira Muhammad lagu maring munafikin sab'ina ing 70 apane marrotan apane ambalane. Fala yaghfir mongko ora bakal nyepura sapa Allah lagu maring munafikin. Kila den ucapno apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersakno bisab'ina kelawan 70 iku al mubalaghah iku nemen-nemeni fi kasratil istighfari ing dalem atiye istighfar. Wa fil Bukhari lan iku tetep ing hadis Bukhari utawa dawuh hadis law a'lam.
hadis sing rupa dawa lau a'lamu lamun ngerti sapa ingsun. Ani ing satemene ingsun laujit tu lamun nambe ingsun ala sabina ing atase 70. Kok gufira den sepura sapa wong. Sapa wong munafik. Lazit tu utawa ghafara kok kersa nyepura sapa Allah. Lazit tu yektine nambahi sapa ingsun alih ing atase sabin. Wal muradu te wakila lan den kersane apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersane iku ala dadul mahfuz iku bilangan sing tertentu. Di hadisi krana hadise Imam Bukhari eden kelan maneh wa sa'azi tu ala sabin. Lan bakal nambahi sapa ingsun ala sabina ing atase 70. Fabayana mengkon jelasna sapa nabi lagu maring ikilah. Fabayana lahu hasmal maghfirah. Fabayana mengkon jelasna sapa Allah. Fabayana mengkon jelasna sapa Allah lagu maring kanjeng Nabi hasmal maghfirati ing den tutupe kemungkinan disepuro atau potensi diampuni ditutup kanggo wong munafik. Kelawan ayat di ayati sawaun alaihim astaghfirta lahum am lam tastaghfir lahum. Sawaun padha uga alaihim ngatasi munafikin. Astaghfarta ana to njaluk sepura sira lagu maring munafikin amlam tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira lagu maring munafikin zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih zalika te mengkono-mengkono adam ufranu bi annahum lan satemene munafikin kafaru ngafiri sapa munafikin billahi lan Allah wa rasulih lan utusan Allah wa Allahu ta'ala la yati Quran nunjukna sapa Allah al-qaumal fasikin ing kaum-kaum sing fasik al-qaumal fasikin ing kaum sing fasik-fasik kabeh. Kalau terang ini termasuk ayat-ayat sing diharamno maca bismillah ngantos akhir surat Hukum. Kalau baleni malih terus niki termasuk masih ayat-ayat sing cara prosedur qira'ah di boten disunataken maos napa bismillah. Ngeten iki kula terangaken. Orang munafik niku muncul sawise Islam kuat di Madinah. Nggih, sawise Islam kuat teng Madinah. Niku beberapa kali tenggene masalah ngaji teng pengajian niku kaitane wong munafik iku kalian kanjeng Nabi kalian sahabat. Tapi kali ini lebih fatal. Gini ku urusane komentari sedekah. Ngeleng-eleng tenan. Peristiwa paling tragis sing dadekno wong munafik umpama dijalukno sepuro Nabi tetep ra disepuro niku menyangkut sukhriyatus sedekah. Ngeleng-eleng. Peristiwa paling ekstrim, paling orang munafik dianggap salah. Niku peristiwa sukhriyatus sedekah. Niku ngenyek napa? Sedekah ngeleng-eleng. Dan ini peringatan bagi kita semua sebagai seorang muslim. Kalau bolak-balik matur teng mriki teng ngaji teng pundi kuwi bolak-balik matur. Sedekah itu bukan nilai jumlah nominal, tapi nilai fungsi. Lalu kalau bolak-balik matur iso wae sedekah dua berkawan yang miskin dengan berat 1 kilo luwih utama timbang sedekah antar wong sugih. Misale sampean sugih, kelar kaji sangu 50 juta. Duwe kanca sugih disangoni 1 juta. Artinya orang kaya yang kelar kaji ini kan nggak begitu mendesak butuh duit sampean 1 juta karena dia kelar kaji. Beda dengan dua orang miskin berkawan. Tukang becak kancanan tukang becak padha islame. Anakku lahir gak di beras belas, diutangi beras tak gitu. Tapi taruhannya nyawa, kalau tidak dipinjamin beras, maka keluarganya situ tidak makan. Berarti beras 1 kilo antar orang miskin berhutang yang untuk makan. Ini tentu nilainya lebih tinggi ketimbang 1 juta kanggo nyangoni wong napa kaji. Karena ini antar orang kaya dan tidak mendesak. Paham? Ini rumono tenan. Dalam sistem sosial kita, jejaring sosial kita, sistem sel-sel kehidupan kita, itu yang menjadikan kita hidup sampai sekarang ya sel-sel ini. Malah nek dinyak kok Allah ora trimo tenan. Kulo baleni malih. Sing ndadekno kita sak buyut-buyut kita sak leluhur kita ijek urip iku sistem sedekah sing sel-sel begini. Mungkin kita sekarang tidak ngalami, tapi mungkin orang tua kita, mbah kita tahu lah di beras diutangi tonggo beras 2 kilo, tahu apa kelahiran tidak kuat moro puskesmas diutangi atau dipinjemi tukang gojek dan sebagainya dan sebagainya, atau toleransi tukang becak yang mau nggak dibayar dulu, mergo ngetero kelahiran. Artinya yang kita alami sekarang kita punya ketahanan hidup itu baru kayak sel-sel sedekah yang kecil-kecil ini. Tapi punya nilai yang cukup prinsip.
Timbang sekarang sedekahnya Mensos yang mungkin jumlahnya miliar atau donatur dari barat jumlahnya miliar, tapi saat kita sebenarnya tidak mendesak. Sebab itu sel-sel sedekah yang taruhannya nyawa ini ketika dinyek wong munafik kok gak trimo tenan sampai umum dosa iki jalur para nabi tetep ra disepuro. Luang fatal kan. Kulo nu ngrasakno tenan. Nggih kulo nu ngrasakno. Kulo baleni malih iki. Sistem sel, sistem jaringan sosial itu di Mekah, di Madinah, di Indonesia, di seluruh dunia itu sama. Jika antar orang miskin berkawan, tentu pinjam meminjam itu masih urusan nyawa, karena taruhannya apa? Nyawa, itu masih seputar makan. Nah, nak loro taruhannya nyawa tenan. Wong lara itu periksa dokter, nak kejar-kejar. Jadi sekali sing nulung urusannya nyawa tenan. Nah, juga buatan pukulan periksa dokter. Kulit halus ya periksa apa? Dokter. Sing nulung rapati diganjar, urusan engkek mawon. Paham ya urusan apa? Wong lara sekali periksa wis fatal. Mergo nek arah kejar-kejar boten periksa. Jadi sing nulung wis ganjaran tenan, wong taruhane nyawa. Nyawa. Niki ruwono tenan. Meskipun sing nulung ya padha kerene, tukang becak, ditumpakno ojek. Tapi ini ketika dihina, ngendikane Allah, dispura ora tenan. Nah sekarang kalau terusaken sing kaitane munafik zaman Nabi. Iki rumono tenan. Mayoritas sahabat saat itu juga miskin. Nabi untuk wahyu instruksi perang Tabuk. Nggih, perang napa? Tabuk. Niku sing disebut perang Dzatul Usrah, perang paling sulit. Niku sahabat-sahabat yang kaya kayak Sayyidina Utsman itu menyumbangkan sekian ratus unta, sekian ratus napa jenenge kuda. Sekian ribu persenjataan. Begitu juga Tolha, Abdullah bin Zubair, itu orang-orang yang kaya-kaya. Tapi yang hebat apa? Ini harus jadi pelajaran bagi kula jenengan. Sahabat-sahabat yang miskin, cara mriki kados tukang becak, tukang sayur, orang-orang miskin. Itu tidak membebani konsumsi pada Nabi dan pasukannya Nabi. Mereka urusan konsumsi yang kira-kira perjalanan sampai 1 bulan, itu ditanggung sendiri. Padahal mereka orang-orang miskin. Sampai dalam kejadiannya satu orang itu hanya berbekal 1 genggaman kurma. Lha iku nganti wis entek kurmane niku kulite jek disesep. Bahkan sebagian sahabat itu 1 kurma diisep 2 orang. Napa? 2. Tapi gara-gara sistem ini juga semua uang besar dari sahabat-sahabat kaya, dana besar, kados saking Abdul bin Zubair, saking Tolha, saking Utsman, itu dipakai persenjataan atau kecukupan militer. Tidak perlu dibelanjakan beras untuk konsumsi ini. Kalau bolak-balik nyontok ngoten, tapi mungkin kalau di tradisi kita tidak populer. Tapi kalau saya berani, artinya berani tidak populer. Kalau nyontok bolak-balik, kalau jamiah istighosa itu 5.000 orang. Sing sugih nyumbang 2 juta, sing setengah sugih setengah juta, sing sugih banget 10 juta. Uang 20 juta itu misalnya dalam jamaah ngaji itu dipakai perpustakaan, itu untuk kitab pirang-pirang judul. Tapi kalau yang miskin gak urun, tiga konsumsi, untuk sego sapirin. Saya mangan di rawarat, bariku ya gak ada bekas. Karena yang miskin menjadi beban yang kaya, urusan konsumsi. Nah itu perang Tabuk harus jadi pelajaran. Orang-orang miskin yang miskin ini tidak jadi beban konsumsi. Sehingga uang-uang besar oleh Rasulullah tetap digunakan untuk beli peralatan militer. Sementara yang miskin menyelesaikan masalahnya sendiri, termasuk dengan penyelesaian paling tidak itulah, cara paling minimalis. Gini ana wong loro mau sak ukur mau sak genggam, wis entek dagingnya jadi dipangan isine. Sampai gendena. Fakana ahaduhum yamus sutam rotan wa yatana wa bainahum. Ada lagi 5 sahabat, mau 2 unta sitok. Karena perjalanan panjang dari Madinah ke Tabuk. Wes 1 kilo sing numpak aku, kok 1 kilo kuwi. Dan dia sampai hasil, sampai Tabuk. Padahal bermil-mil jaraknya dari Madinah. Ini ruang tenan, istiwa. Sehingga apa yang terjadi? Karena orang miskin tidak membebani angka besar, biaya-biaya besar. Maka perang itu bisa dilakukan mereka yang kaya, yang miskin. Karena yang miskin tidak jadi tanggungan yang kaya. Ini ruang tenan. Kayak apa andikan itu bisa dipraktekkan sekarang sehingga uang-uang besar atau dana besar untuk hal-hal yang monumental yang miskin terlatih menyelesaikan masalahnya apa sendiri. Ini penting kalau hari ini terlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Ini wonten sing haru guys.
Wonten sahabat badhe perang besar, padahal di Tabuk ini nanti yang dihadapi pasukan Romawi ini, pasukan apa? Romawi. Itu ada sahabat sing hanya punya kuda satu, padahal miliknya 10 sahabat nanti jatah gantian. Kemudian hanya sangu kurma 1 genggam. Engkok mangane nggih gentena. Mangane pelaturane ngene. Engkok nak mangan aja dilek. Nak dilek gak langsung tes. Mau kon dimut gentenan, napa disesep napa? Gentenan. Itu kan itu ada riwayatnya itu. Akurat, saya punya data akurat. Tapi apa yang terjadi lewat barokah perjuangan ini, jumlah orang Islam yang bisa perang di Tabuk sangat banyak, menandingi jumlahnya pasukan Romawi. Kalau bolak-balik matur tenggene ngaji, dalam sistem gizi atau sistem manusia dalam makan itu saja ini podo mawon. Kalau bolak-balik matur contoh gampang poso. Ketika ada Nabi nak wis wayahe buka nang buka, walau bijur atimain meskipun dengan seteguk air. Sampeyan ora percaya, wong sing gagah ngombe seteguk air, mbek wong sing gagah mangan sak piring wareg, bariku yo ngopi, mangan gedang goreng, mangan es buah. Itu andekan sama-sama bawa pedang jotosan 50-50. Pokoknya dalam Islam itu yang penting orang itu punya asupan. Ada yang diminum. Artinya ya tentu. Sampai nggak bisa tanya, lho Gus, wong mangan kira mangan perang kan mesti kalah. Wong ngombe sak gelas. Ambek sing ngombe sak liter. Orang yang mangan 1 puluhan, 1 sesuap nasi, ambek sing mangan sak piring penuh. Iku nak jotosan yo 50-50. Paham ya? Apalagi dalam perang ada senjata, itu butuh kelincahan, butuh nasib. Sementing orang belas, mereka gemeter, tak belas, itu apa? Gemeter ini tenan, mereka tak belas, apa? Makanya itu sahabat di teori ini, kalau sama sekali tidak, itu gemeter, itu realistis. Sebab itu bawa kurma, tapi pelaturan ini harus dimakan. Mau apa disesat, mungkin nak dimakan teh. Nak dilek, apa? Entah. Nah peristiwa ini dari wong munafik, agama kok ngene iki, sedekah ngene ora arah ditampa pangeran, sedekah sesep-sesep sedekah. Tapi ternyata nilainya sangat berarti. Sehingga wong munafik sing ngenyek peristiwa ini ra bakal disepuro pangeran. Senajan to sing njalukno sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking salahe maksudnya. Lho kula bolak-balik matur nggih. Ngene iki mboten napa-napa nggih. Kula niki untuk kepentingan ilmiah. Saya hingga detik ini, niku ambek orang-orang tetangga saya yang punya toko kelontong, terutama toko ber. Niku hormat sekali. Bahkan kalau sering ditegur, Gus Jinan beong biasa kok oleh hormat ngono. Itu semua, terutama yang terkenal sosial, karena sederhana teori saya. Wong koyo aku wis kiai. Wong ramangan utang aku rawani. Wanine mbek toko iku. Jika kalau kita tidak pernah diutangi orang-orang miskin karena kita dianggap sesepuh masyarakat, ya beri hormat sama mereka sing ditakdir berkesempatan apa? Ngutang. Dan itu artinya punya toko kelontong berjiwa apa? Sosial. Itu saya tunjukkan ke mereka kalau saya hormat, respect. Akhirnya terjadi apa? Sing di toko dihormat pula sebagai ulama, saya hormat dia sebagai media sosial. Karena orang utang beras taruhannya nyawa. Pinjam uang saat kelahiran juga taruhannya apa? Nyawa. Dan sel-sel ini yang bisa menyelesaikan orang-orang kecil. Wis dadi sunah pangeran kirim si kancane kiri. Gak mungkin wong kiri kancane wong sugih. Satpam utang-utangan mbek satpam ora mbek majikane. Nggih, Bu. Lho nek utang majikan mergo anak bojone wis koma ning rumah sakit sak wulan lagi utang majikan. Tapi pas komane berangkat lho tetep antar satpam. Paham? Dan itu di jaring sosial pasti prosesnya gitu. Jika pertolongan-pertolongan ini punya arti penting dalam kehidupan, makanya sekali dinya Allah duka tenan, tidak akan termaafkan. Tadi sampai itu tobat, namanya itu tobat. Lalu Kanjeng Nabi riyen zaman sugeng, tiap uang sing setengah sugih atau setengah melarat, pokoknya kudu wajib duwe jaran. Cara sakniki wajib di sepeda motor. Iku elek lah wajib. Cara zaman Nabi itu dididik. Alasannya dianggap konten siaga satu kalau ada perang ya cepat. Kalau ada pertolongan gitu kok cepat. Sehingga sampai disebut di Quran wal khoila wal biwala wal khamira litarkabuha napa basi. Sing rumah tenan. Dadi sahabat-sahabat riyen juga ono penalaran sistem gizi. Sing penting perang itu tidak sama sekali tidak makan.
Sementing ada asupan, termasuk carane kurma satu digilir diisep, tidak boleh dilek, ngontek dilek. Tapi yang terjadi apa? Sing jelas gara-gara dana-dana besar dari Tolhah, dari Zubair, dari Sayyidina Utsman tidak untuk konsumsi eling-eling marat-marat gue. Akhirnya Kanjeng Nabi bisa belanja peralatan militer. Kamane cara kuno iso tuku pedang, iso tuku panah. Lho umpama kok sing melarat ini jadi beban, padahal jumlahnya 3.000, iku entek nggo tuku beras. Jadi kelar mangan tapi ra kelar per. Kalau jamaah ngaji ini, kelar mangan ora kelar di perpustakaan, kok entek go mangan. Lho jamaah ngaji sira ngoten. Mangan kelar, makane wong 1000 lah kelar. Lha nek gedung ra kelar, duwe entek go gawe napa? Itu harus jadi pelajaran. Itu setengah arah bener atau ngoten. Barani salah wong ngeki mangan wong kok salah, barani bener mangan mangan tempat ngaji cek mangan menawi banggune. Mulane kula nak ngaji ning dindi kuwi ros babe salat kok haram mangan, sak upol lang mari batal. Mergo pangerane mangkel. Ning omah mangan kan ngas salat kok ya apa. Mulane kula ngaji teng Bojonegoro teng mriki syaraté sitok aja ana acara mangan. Lah kenapa kok kiai ngaji ra mangan? Meneng omah wis mangan pas ngaji kok mangan menawi ganggune mangan. Ndak artinya kita harus nopo tahu lah, profesional. Meneng omah wis mangan kok pas ngaji kok. Pas ngaji acarane ya ngaji. Riwato dawuhe Nabi to apa pas ngaji kok. Muga nak mangan mesti kok bakasane ngono. Enak sing mangan wingi ya timbang sing kibar. Engko misale mau teh itu tak kok ora ono daginge. Wah repot. Sing ngomong ngono ya sing ra urun padha wae. Wong kene kan sing melarat tomak sing sugih mangkel perkara ora tau dimatur nuwu. Iki mari Islam rusak. Sepele tapi merusak mental, iki merusak napa? Kalau sahabat dulu ndak. Sahabat yang miskin-miskin itu berlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Sehingga dana-dana besar untuk keperluan yang lebih penting. Dalam konteks perang Tabuk tentu itu dipakai peralatan apa? Militer. Namun timur. Ada satu sahabat yang punya apa. Ono sing duwe jaran sitok liyane ra jaran kok gentenan. Sehingga gak terlalu capek. Jadi 1 kilo ditumpaki iki, 1 kilo ditumpaki iki gentenan. Sementing sama-sama iso derene Nabi menuju Tapi yang perlu diketahui jamaah niki kan niku nggih. Orang-orang munafik sing ngenyek, wong kok sedekah sak kurma. Wong kok sedekah mok segenggam kurma. Iku ra disepuro pangeran senajan to dijalukno sepuro. Sekarang dalam sistem jejaring sosial kita nyekseni iku tenan. Kita ada keberlangsungan hidup hingga detik ini itu bukan barokahnya presiden, bukan barokahnya menteri sosial. Ada hidup di kampung-kampung, di gunung-gunung, barokahnya utang-utangan beras lagi. Presiden tak koordinasi, gue itu desa sowe nera karuan. Nah itu on time, utang monggo on time berjubuk orang. 1 kilo, yo ora usah tanda tangan. Yo ora usah ngaku kartu BLT. Artinya benar teori Quran kalau gak disepuranya kurang ajar tenan. Kita hidup sampai sekarang barokahnya sistem online, on time, sistem langsung yang dilakukan antar tetangga, antar Wah, rugen sampai kelahiran suangger diutang. Ya sing ana nggone rumah sakit selamati ya suangger wong berangkat. Wis ora ana catatan tanggung jawab agunan gak ono. Coba kalau sistem sebaik apapun yang diciptakan pemerintah ono tanda tangan, pernyataan kok RT bahwa ini miskin, wong miskin terkenal itu butuh pernyataan. Wong miskin sangat populer di kon. Ujuk kon ge surat apa? Pernyataan kok RT RW tanda tangan di lurah kalau ini betul-betul miskin kok di maklumatno. Kok ra ini ketok. Oh boleh deh pemerintah. Artinya oke lah, pemerintah begini itu baik, tapi sebaik-baiknya pemerintah tentu masih fungsi sistem sosial yang berjalan antar kita. Malah ini kira oleh dinyak tapi sepuluh tanan berpengira. Belum mungkin, ulon bolak-balik matur. Cek ono polisi, cek ono menteri sosial, paling siaga satu tetap masyarakat. Ono kecelakaan polisi ngurus sause iku. Pertama sing nyingkir koratan tetap masyarakat. Pertama ketika emergensi sing ngetero rumah sakit setempat juga masa. Makanya hormati. Orang kebanyakan harus kita hormati. Karena itu sistem sosial yang didesain Allah murah meriah. Murah apa? Nah, kalau ini matur ngabur-ngabur ning dalan ku coba nya. Wis keben kok. Sing ono kecelakaan sing cepet nulung yo ngomong sing ngabur-ngabur.
Iku wis digawe pangeran. Lah misale negara ge Satpol PP kon njogo tiap sing rawan kecelakaan ya ora kelar bayari. Atau nganggur-nganggur mau mlaku. Tiap orang kecelakaan dadi seksi tukang ngetros rumah. Sekali-kali ngergani dene pangeran kok. Ngakoni dene pangeran nek ora gelem. Senengane nek Satpol PP jos. Nek nganggo sistem pemerintahan polisi napa? Jos. Kalau pemerintahan jos pangeran luwes jos nek ngakoni kene ora gelem. Wong sering tak ikut dinan wong dalan-dalan potongan ya ora tau ngritik ora tau gedeng. Satpol PP paling gratis, paling konten jadi ana kecelakaan di depan tolong nggih napa? Aku kan sering ganggu ning dalan, ganggunya haram tapi itu haram kok kabeh. Hukum apa pukul rata. Ya nek ganggu ya haram. Lepas nulung ya apik. Lah aku kiai dadi eling apike ra eling eleke. Lah aku ra kiai eling eleke ra eling apa? Apike. Lha bedane aku mek kowe. Aku kiai dadi gampang husnudzon. Aku ra kiai gampang suud. Ngono yo mulang. Ngono itu napa? Makanya sekarang harus dilatih. Kalau sampean bertetangga, siapa yang punya reputasi sosial yang baik, terutama punya sarana kayak toko yang mudah dihutangi, dipinjemin, itu harus kita hormati. Tunjukkan ke masyarakat kalau kita sebagai tokoh agama menghormati. Supaya apa? Sistem berjalan, sistem sosial yang baik ini dapat legitimasi oleh agama dan memang disarankan oleh agama. Ojo kok malah kiai ning ngrasa kalah saingan. Manten ning donya aku kiai lah ora sing hormati jajal iku sugih, sing hormati akeh malah. Piye karo kowe? Ya ono sing model ngoten nggih pirang-pirang. Malah dadi rival, dadi menapa? Cara kula nggih boten, malah ngrasa utang jasa. Anak saya sebagai tokoh ngrasa utang napa? Karena sistem ini yang meneruskan kehidupan, sing menopang napa? Zaman tak ceritani zaman Nabi melarat itu melatih kok. Kanjeng Nabi nanti lama-lama. Ketemu Sayyidina Ali. Ketemu Abu Bakar zaman anyar-anyaran teng Medina. Iki anyar-anyaran apa? Teng Medina. Iku Sayyidina Ali tak koyo begini Nabi. Ki apa ning ndi? Kula badhe teng jenengan. Lah napa? Kula nu kelaparan. Mulai 2 hari mun mboten mangan. Nak menawa jenengan gadah kurma. Cara mriki nggih beres. Jadi Kanjeng Nabi ki rong dino aku 3 dino. Jadi kita nanti tanya-tanya. Akhirnya Sayyidina Ali terus nganggep bahwa Nabi yang sebagai orang yang dituakan, ketuaannya itu apa? Dia mulai di tengah perjalanan ketemu Yahudi yang lagi ngombah unta, 4 nomor 5, berarti riwayat. Terus kalian sebagian orang Yahudi nembe metik kurma. Jadi gambaran orang Yahudi lurus itu lagi ngombah unta, itu metik kurma. Jadi Sayyidina Ali, halaka min ajirin, apa kamu tidak butuh pembantu? Jadi orang Yahudi ya wis ontamu tak umbahno. Tiap unta sitok aku kei segenggam napa kurma. Walhasil unta 4 mbok pira untuk 4 genggam terus dibagi mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Sejarah Islam yang sebesar ini tahu lewat seorang nabi diselametno tukang buruh. Jadi nabi gak mati kelaparan iku barokahe buruhe Sayyidina. Podo kiaimu sing ngalir-ngalir saiki iso wae zaman mondok kelaparan barokah mbok rondo pinggir pondok ngono ya kere. Ya napa? Mbok orang itu ngurmati sejarah. Mungkin SBY, mungkin Soeharto zaman dia militer, zaman tugas ning pedalaman, nyawane pernah diselamatkan seorang kecil, orang kecil. Mungkin orang dia saya jadi presiden gagal. Gue gak pangeran, urusannya pangeran agak dibodoh ya. Kono oleh lali tapi nak pangeran kan gak lali. Atau jadi presiden, nyawane diselamatkan pas pampers dan sebagainya. Lalu zaman dhisik, mungkin karena satpam ngono gitu. Saya itu merasakan betul dalam proses hidup saya, proses keluarga saya, proses guru saya. Semuanya pasti begitu, pasti ngalah. Lalu sing nyumbang perang Tabuk sing tak genggam kurma niku jenenge Abu Uken. Niku ditakoki Kanjeng Nabi. Lho kok duwe kurma? Niku Kanjeng Nabi, Dik dalu. Dia pekerja tukang golek air. Kalau di Mekah tuh air kan sangat berharga. Di Madinah itu air sangat apa? Berharga. Kulo dik dalu itu kerja. Mendet toyo, mendet banyu. Niku untuk opah rongsok. Sing saksok kulo tinggal teng keluarga kan di anak kulo. Sing saksok kulo betul di jihad. Kormo saksok kena di jihad. Untuk buruh jupuk apa? Padahal gara-gara perang Tabuk sing menangi gemilang ngalahno pasukan Romawi, Islam nganti saiki cara ora Islam wis digilas pasukan Romawi.
Iku mok barokahe wong-wong sahabat sangu kurma sing entuk eko ndurah njupuk nguli. Saiki proposal puluhan juta ra ono barokah. Kepada orang barokah iki. Ya ora haram tapi ya ora barokah. Ya ben ora ono hukume. Artine nek tepat guna hukume rondo bener, nek ora tepat ya salah. Tapi nek nganti sunat ora, nek nganti wajib hukum meneh. Wis ora ono hukum. Bang, melane ketika peristiwa-peristiwa yang dramatis begini iku kok dinyek wong munafik, nggih. Iku mbek apa ora bakal disepuro senajan to sing njalukna sepuro Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ketika wong munafik ngerti Abu Ukal nggawa kurma sak genggam berjare wong munafik, inna wa la ghaniyun an pangeran ora butuh sedekah. Mosok sedekah mosok sak geng. Lho tenan iki, cara kula pancen penting tenan, sangat-sangat penting. Tradisi menghormati orang miskin sing sedekah sithik. Karena antara orang miskin tentu sedekahnya taruhannya Menurut terusakan ini masalah. Iku sing iki napa iki satu-satunya dosanya orang munafikin sing ngendikane Allah umpama Nabi Muhammad sing jalukna sepuro tetep ora napa di sepuro. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillah wa karihu ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har. Qulna rujahan nama asaddu harra law kanu yaqulun. Fariha bunga sapa al-mukhallafun, pira-pira munafik sing kari sangka perang, anta buka sange perang Tabuk. Bimak adihim, ana ing nggon jagungan-jagungan ing nggon lelungguhane munafikin, biku udin, tegese kelawan lungguh-lungguhe munafikin, gak melok perang. Khilafa Rasulillah, kelawan nyulayani Rasulullah. Ba'da Rasulillah, tegese do santai-santai lungguh sawise Rasulullah budal ning perang Tabuk. Wa kari bulan padha gedeng sapa munafikun aije ento padha jihad sapa munafikun fi amwalihim kelawan dunya-dunyane munafikin wa anfusihim lan awak-awake munafikin fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikun lan tegese ngucap sapa ba'du sebagian munafikun di bagian maring sebagian latan siru fil haq. Latan siru aja mlayu sira kabeh aja metu sira kabeh takruju tegese aja metu sira kabeh ila jihad maring perang. Fil harri ing dalam musim panas. Kul ngucap sira Muhammad naru jahannam asadu harra. Naru jahannam ten neraka jahannam ku asad dulu banget apane harron apane panas. Minta buka tinimbang lakoni perjalanan ning Tabuk. Kalau lamun kote sing luwih utama iku ayat tabuha ing to wedi sapa wong akeh ing naru jahannam. Oleh carane wedi bitar kita khulufi kelawan ninggal ngari sangka perang. Lau kanu lamun ana sapa munafikin ya guna iku padha paham sapa munafikin. Ya lamun nanti kece padha ngerti sapa munafikin dalika mengkono-mengkono iki lah naru jahannam asadu harra. Mata kulaku mongko ora padha ngari sapa munafikin. Falyan aku mongko guyu sapa munafikun kalilan ing dalem wektu sithik dunya ing dalam dunya ing dalam penguripan dunya. Wal yaqulan nangisa sapa munafikun fil akhirati ing dalam akhirat kasiran kelan akeh. Jazaan korona dadi piwales dima kelan perkara kanu kang ana sapa munafikin yaksi guna padha nglakoni sapa munafikin. Khobarun utai dawuh falyat haku qalilan kalam khobar halihim saking keadaane munafikin bisi ghatil amri kelawan sifat amat. Fa'ir roja akawa mongko lamun balekno ka ing sira rodaka dadi balekno ka ing sira sapa Allah minta buka sing rantabu ila qaifatin maring kelompok minggum saking munafikin. Miman bayane saking wong takolafa kang ngari sapa man bil Madinah tinggal Madinah minal munafikina sing pro-pro munafik. Fasta ganu ka mongko njaluk izin sapa munafikun ka ing sira lil khuruji maring metu. Metu maka sertane sira ila ghuswatin ukhra maring perang sing liya. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin lan takhruju ma'iya abadan. Lan takhruju ra bakal metu sira kabeh ma'iya serta ingsun abadan ing dalem selawase. Walan tuqatilulan ora bakal merangi sira kabeh ma'iya serta ingsun aduwan ing musuh. Innakum satemene sira kabeh krodi tumriga sira kabeh bil kuudi kelawan lungguh ora terlibat perang awala marraten ing kawitane keadaan. Fakul mongko lungguh sira kabeh ma'al khalifin serta wong sing kari kabeh. Ayo mutakhallifina tegese sing kare kabeh ahli goswi sanging perang minan nisa sing pira-pira wadon wasibyan lan pira-pira cilik wa ghairihim lan liyane sibyan lan nisa.
Walama lan semangsane kepengin nyolati sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alab ni Ubayyin ing atase Abdullah bin Ubay. Alab ni Ubayyin ing atase jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Tokoh munafik. Bae tokoh munafik lah pas mati niku Nabi sempat hendak ingin nyolati. Ketika Nabi hendak nyolati nazalat umurun apa dawuh wala tusolli ala ahadim min ummata abad. Pokoke Allah mbek munafik ku bodhek teng ambe. Tekan Nabi yo sepuro yo ora bakal disepuro. Ape nyolati yo boten parah. Wala tusolli lan aja nyolati sira Muhammad ala ahadin ngati wong suci minggum sange munafik. Mata kang mati sapa ahadin min. Kowe aja nyolati wong munafik abadan ing dalam selawase. Wis nganti sok beno munafik aja geman kok salat. Wala takum lan aja jumeneng sira ala kubri ing atase kuburane wong munafik ala kubri ing atase kuburane ahadim minhum. Lidat nen krana kepentingan mendem au ziaraten atau kepentingan ziarah. Innahum sate munafikun kafaru ngafiti sapa munafikun billahi lan Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Wa ma tulan padha mati sapa munafikin wa hum munafikun fasikun fasik kabeh kafirun atik kafir kabeh. Wala tu'jibka amaluhum auladuhum lan aja gawokno ka ing sira Muhammad apa amaluhum apa dunya-dunyane munafikun wa auladuhum lan anak-anake munafikun. Innama yuridu an sing ngersakno sapa Allah wa ayu ati komento nyiksa sapa Allah ing munafikin dia lan amwal fit dunya ing dunya. Wa tadakolan ilang tahuja diksi ilang apa anfusum nyawa-nyawane munafikin wa hum munafikun kafirun iku kafir kabeh. Wa ila unjilat nalikane den turun apa surat apa siji surat to ifatun tegese siji kelompok menal Qur'ane saking Qur'an. An aminu kelawan kitab yen to imano sira kabeh billahi lan Allah bi an aminu billah wa itu lan jihad sira kabeh ma'a rasuli sertane utusane Allah. Istadzana moko pamit ka ing sira sapa ulut tauli sapa wong sing duwe kemampuan. Zulina tegese sing duwe kemampuan mimpin saking munafikin. Nah dikon jihad cepet-cepet pamit. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin zarna nakum ma'al qaidin. Zar ninggalo sira Muhammad na ing kita. Nakun mongko ana kita ma'al qaidin sertane wong sing ning omah-omah kabeh. Rodo padha rido sapa munafikin bi ayakunu gambare wong ana sapa munafikin ma'al qawalifi sertane wong sing ning omah kabeh. Jamu khalifatin. Ayin nisa tegese pira-pira wong wadon Allah tirupane wadon takhulak nakang ari sapa lati fil buyuti ing dalem omah. Watu pialan dencak dicap elek maksudnya difonis elek apa ala kulubi mengatasi atine munafikin. Fahum mongko tak utai munafikin lan kohuna iku ora padha paham sapa munafikin al khair ing kaapian. Lagine Rasulullah tetapi ne utai Rasul waladina lan wong akeh amanu kang iman sapa ladina ma'u sertane Rasul iku jihad padha jihad sapa ar-rasul waladina amanu ma. Bi amalihim kang pira-pira dunyane napa ar-rasul lan aladina ma'u anfusihim. Wa ulai kau mengkon Rasul lagu minggu tetap bagi ulai ka al-khairatu te pira-pira kaapian fid dunya ing dunya wal akhirati lan akhirat. Wa ulai kau mengkon kabeh ya ulai kayu al-musyrikuna sing bejo kabeh al-faizina tegese sing bejo kabeh. Aad dan nyediakno sapa Allah lagu maring ikilah Rasul lan alladzina amanu ma. Jannatin ing pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha sang ngisore jannah alan haru pira-pira kali. Khalidina halilan kabeh ing dalam jannah. Jadi kau temukon kabeh ku al-fauzi ku dejanan alazimu ingkang agung. Wajah alan teko sapa al-mu'azziruna pira-pira wong sing njaluk alasan, njaluk persaben utawa njaluk dimaklumi cara. Bil wa mita wa fil atifidal ayil mu'taziruna tegese wong sing njaluk alasan kabeh. Bimaknal ma'dzurina lan nganggo maknane wong sing digai alasan. Wa quriya bihi minal a'rab. Saing pira-pira sing desa ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yudana boy din kaidin sapa lagu. Fil kuuti dalam nunggu udrihim krana udure wong akeh. Fadina moko ngidini sapa Kanjeng Nabi lagu marang Arab. Wa qadalan nunggu sapa aladina wong akeh kaya bukan mutusaken sapa ladina Allah ing Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Fidia iman ing dalam nyangka iman min munafikil Arab sange pira-pira munafik wong desa alil majid sange teko itidar mari njaluk argumen njaluk dimaklumi njaluk alasan. Sayusibu bakal mekenani alladzina kafaru ing wong sing kafir mungkum sange munafikin apa azabun apa siksa alimun ingkang larang. Laisa ora ana kewajiban wa ala du'afa laisa ora ana kewajiban perang ala du'afa ing atase pira-pira sing lemah kasyu kaya dene pira-pira sepuh. Wala alal mardolan ora ing atase wong lara kal ami kene kal ama kok dene wong sing wuta wa jamna lan sing lumpuh
Wala alal ladina lan ora ing atase wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina. Ma ing apa ayun sikuna kang lakon infak sapa ladina fi jihad ing dalem jihad. Apa sing ora ana harajun, apa dosa ismun tegese dosa. Fit takhallu fi ing dalem ngari an bisa jihad. Ida nasahu nalikane njaluk nasihat sapa wong akeh lillahi maring Allah wa rasulih lan utusane Allah. Fi hali qu'udihim ing dalam tingkah lungguhe alladzina. Fi adamil irjaf lan ora anane keangkuhan nggih. Wa tasbit lan napa ngendon-ngendoni perang. Wa taati lan ora anane taat. Ma'alal muslimina bin sabil. Ora ana iku ing atase wong sing apik bidzalika kelan mengkono-kono kabeh. Min sabilin saking dalan penghujatan historikin tegese dalan bil akhirati kelan den alam. Wa ta'ala ghafurun dan sing nyepura lagu maring wong akeh sing ana uzur tenan misale kopok picek rahimun tur welas dihim kelawan wong akeh sitau siate ing dalem ngekeki kelonggaran. Wala alal ladina lan ora ing atase wong akeh idama atau kanalikane nekani sapa ladina ka ing sira Muhammad li tahmilahum supaya nanggung sira Muhammad hum ing alladina. Maka sertane sira ilal qasyi maring perang. Wa hum te wong akeh sing njaluk ditanggung nabi. Ditanggung kepengin perang kesanging mlarate iku sabatun iku wong papat wong 7 minal ansor sabatun wong 7 minal ansor sing sahabat ansor wakila banu mukrim utawi alladzina idza ma atau kayu banu mukrim kulta mongko ngucap sira la ajidu ma ahmilukum ale la ajidu ora metu ingsun ma ing perkara ahmilu kang nanggung ingsun kum sira kabeh ali ngatas iman tawallo padha mengo sapa ngakeh jawab ida insara tegese mengo sapa ngakeh wa ayun rumutawi mripate wong akeh iku tapi dumili apa ayun tasilu tegese mili apa ayun minat dami saking napa mata air saking air mata nih saking air mata khazanan kron susah li ajli Allah itu krana yen ora metu sapa wong akeh mak ing perkara yen sipura kang lakoni far sapa akeh jihad ing dalem mun ora terang nomale iki masalah niki kaitane sedekah kalian perang Tabuk niki napa ayat iki. Walhasil ngeten nggih, geopolitik saat itu ngeten. Geografis Mekah Madinah itu kan transparan karena pakai padang pasir nggih. Pokoke geografisnya apa? Transparan. Karena transparan ini pula setiap saat itu antar musuh itu saling menikam. Ini ruang tenang, saling apa? Menikam. Sehingga Nabi sendiri itu dijaga karena tentu objek utama orang kafir itu kepengin nyulik sinten Kanjeng. Ini ruang nonton ini. Sistem pertahanan yang transparan ini tentu susah. Nah, ini Indonesia wonten gunung, wonten gua tengah Arab itu padang pasir transparan. Karena Nabi itu punya sahabat yang loyal, maka musuh ini intelijen musuh itu tidak bisa nyerang Nabi. Akhirnya apa? Musuh-musuh itu pinter, manfaat wong munafik sing oleh seneng Nabi pas-pasan. Kon golek informasi tentang kelemahan napa Nabi sing disebut wa fikum samauna napa lagu. Di antara kamu sahabat itu terselip mental-mental munafik sing nanti menginformasikan kondisi Nabi diinformasikan ke orang-orang kafir. Mana Allah mangkel tenan munafik, mangkel tenan. Mergo beberapa kali perangnya Kanjeng Nabi kalah iku ulah trike wong munafik. Termasuk perang Uhud. Perang Uhud itu marai kalah. Piye wae tetep faktor trike wong munafik sing kong kali kong tau wis mengadakan rekayasa mbek wong kafir. Dadi ngene carane, nyerung Yahudi ku pinter-pinter. Wong munafik Abdul bin Ubay bin Salul niku ora melok perang Uhud, melok perang kan. Misale jumlahe 1000 wong munafik 300. 300 sangka 1000 ora wis meh 30% ngene. Pinten? Sepertiga. 300 sangka 1000 wis sepertiga pasukan. Wes, melok berangkat. Niku ora ngajari munafik. Kesannya lo ya. Bareng wis berangkat tok medan perang. Perang wis berkecamuk, dekne mulai. Wes dekne mulai nunjukno gak solid. Akhirnya wong Islam sing 700 yang mengira pasukan solid mulai mamang. Akan jauh mulai ambil melok mulai. Jadi 300 sing terprosedur mempengaruhi wong liyane. Padahal iki sing 300
Wes memang dikondisikan demikian oleh orang-orang kafir, oleh orang munafik. Akhirnya pasukan kocar kasih. Misalnya, tolong atus sing 100, ambek Nabi gue ning sore gunung, gue ning tengah gunung, gue dhuwur gunung. Pasukan ketika ini mulai kan koordinasi militer kan rusak kabeh. Lah pas rusak iki Nabi nemen-nemene diserang wong kafir zaman iku Khalid bin Walid dereng Islam. Termasuk sing kecelakaan akhirnya saya Hamzah dari apa? Kecelakaan. Wes mulai pas perang berkecamuk. Nah mulai durunge karuan jelas urung perang mulai. Ora mulai pas perang. Lah pas perang berkecamuk artinya gaji Nabi ora ketok ning dhuwur gunung, gak jelas. Mujek ora jelas. Lah abe mulai dari wong munafik. Lah kowe kok mulai? Ya kita perang demi Muhammad, kita Muhammad mati. Wah, akhirnya sahabat malah grogi. Wah, malah parah sahabat yang imane pas-pasan dia malah terus melok mulai. Akhirnya kocar kacau. Akhirnya ada sahabat-sahabat yang teguh pendiriannya, kata Sayyidina Ali. In kana Muhammadun qad qutila fa inna nansuru dinallahi fa inna nuqatilu li ajlillah. Buat Muhammad matilah, kita perang demi Muhammad, demi Allah. Lalu munafik pas kecamuk perang mulai. Muhammad itu mati. Kita perang demi dia mati terus demi so. Oh tak kasih. Padahal Allah boleh muat kalau munafik tak ngambil sampai disebut garkil asfalin apa? Benar, neng kerain rokok. Orang tahu bener sawangane apa bener. Capek preman. Jadi nak orang bener kita orang bener itu capek, tapi nak bener jebule ora bener itu parah. Paham ya, mulane medeni wong munafik, kita dhewe munafik ora jelas. Margo ciri utama munafik sawangane bener lho, itu harus bercakatan. Mbok sawangane bener ku maksude mbok sawangane kiai, mbok santri, mbok mulang ora pokoke ciri utama munafik sawangane bener. Sing mari repot cirine ada ono sawangane bener. Dibule kurang di perang Uhud itu secara teori militer sing mari kalah tetap trike wong munafik. Padahal Nabi secara strategi militer sudah benar. Nabi ngambil posisi di atas gunung. Para pemanah nggak boleh turun dari gunung, macam-macam. Tapi ketika koordinasi ini sudah final, perang berkecamuk, wong-wong sing diplot ning kene dibule wong munafik do mulai. Wis mulai golero iso nak Muhammad terbunuh. Wes kalang kabut. Lah pas kalang kabut iki Said Hamzah bengok-bengok lupa menjaga diri. Halum ilayya, ayo naik ke gunung. Pas Said Hamzah koordinasi itu, beliau tidak cukup siaga. Akhirnya ditumbak Wahsi sangka belakang, akhirnya kabur. Wahsi wong Habasah, wong kulit hitam, wong Afrika. Wahsi dijanjeni Hindu, ini ku budak. Neng Mekah dijanjeni. Kowe kok nak perang, cek ono balane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe targetem sitok Hamzah. Terus dari Wahsi ketika ditanya Nabi piye asal usule kematian Hamzah. Wa kuntu rajulan habasyan qallama yuhtiu ayyarmiya. Saya ini wong desa pedalaman Afrika. Saurip-uripku manah manuk, manah pitik, pokoke manah buruan. Jadi aku nak manah ra tau mleh. Jadi manah mbek tumbak kados film-film kuno. Wahsi diambisi. Ketika Said Hamzah mau dipanah itu dalam siaga perang gak wani. Uga Said Hamzah stabil. Nggawa pedang, nggawa tameng. Gara-gara koordinasi militer tidak sesuai rencana, Said Hamzah melok kocar kacir. Iku akhirnya Said Hamzah gak nggawa tameng, pedang diselehno, mau ngumumno he para sahabat halumu ilayya. Wada fi'u an Rasulillah, ayo naik ke gunung dan kawalah Rasulullah. Karena mestinya kondisi perang orang siaga satu, tapi akhirnya malah ngumumno. Walhasil pas saat itu dibunuh kalian sinten? Wahsi karena perjanjian ini si Toto, aku tertarik mateni Hamzah, ya ora krono gedeng, ya ora kemudian pokoknya aku budak ditugasno kompensasi ini dimerdeka. Barang Hamzah mati karena Hamzah dhisik sing mateni dulure Hindun dendam terus didudah awake dikunyah-kunyah napa jantung. Go Hindun dendam paman-paman ini zaman perang Badar dipateni sinten? Hamzah. Ada dari itu satu musuh satu. Paham? Tapi ku piye wae kocar kacire perang Uhud gak lepas sangka trike wong napa? Niru. Perang Tabuk akan ngalami hal yang sama. Kocar kacire perang Tabuk umpama ora konangan awal yo faktor wong munafik.
Mana apa mangkele sapa. Lah sing sudah kok akeh dikomentari riya, sing sithik dari Allah ora butuh. Ora tau bener munafik. Paham? Mana jogo bener repote munafik alamate iku wonge sawangane bener tapi salah. Repot kon alamate. Mana sing sawangane bener terus pemeriang. Ke dire munafik sawangane bener. Jebule napa? Salah. Dan itu terus sampai jadi mitos ya. Wong-wong sahabat yang soleh-soleh. Niku takok Hudzaifah al-Yamani ruang tenan. Ben sampean gak salah paham. Hudzaifah al-Yamani itu seorang sahabat sing spesial diceritani asrorun nubuwah. Ya asrorun nubuwah. Termasuk diceritani coba nak beraku iku ya inna hadzal-din iku salatan wa salasina sanatan. Dari Kanjeng Nabi al-khilafatu ba'di salasan wa salasin. Sing ruwana tenan. Summa yakunul mulku ba'da. Jadi riwayat-riwayat hadis sing